Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi hadana ila thariqatil ulama'il asfiya. Wassalatu wassalamu ala nabiyyil mustofa wa rasulil murtadha. Sayyidina wa maulana Muhammadin sayyidil anbiya wa ala alihi wa sahbihi alladhina bihi muttaba'al awliya. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim. Qala rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Ila hadratin nabiyil mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa auladihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihil kiram wa thumma ila hadrati musannif hadzal kitab al-fatiha. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Kitab Kifayatul Adzkiya halaman 270. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'na bihi wa bi'ulumihi wa bi'asrarihi fid dharain. Amin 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 ya rabbal alamin. Wa'lam lan warwasiro anna makna riya'i ing sak temene makna riya' iku talabul mansilati more derajat utawa kedudukan wa ta'zimi lan den gongaken indan nasi ing dalem ana sandinge menungso bi amalil akhirati kelawan amal akhirat. Jadi pengertian riyak niku madosi kedudukan utawa ndolek kedudukan ndolek keagungan wonten sandingi menungso kanthi ndamel amal akhirat. Jadi ngelakoni perbuatan akhirat tapi tujuane niku pados kedudukan utawi kamulyan wonten sandinge menungso niku riya. Conto kaladhi kaya wong yusalli kang salat sapa alladhi wayasumu lan poso sapa alladhi wa yatasaddaqu lan sadaqa sapa alladhi wa yahujju lan haji sapa alladhi wa yaghzu lan perang sapa alladhi wa yaqra'u lan maca sapa alladhi maca alqur'ana ing alqur'an. Kabeh mau sing dilakoni liyu'adzima supaya ngegungaken hu ing alladzi sapa annasu menungso. Lidzalika krana mengkono-mengkono yusolli. Wa yukrimu lan padha mulyaaken sapa se nas hu ing alladzi au yu'tu utawa aweh sapa nas hu ing alladzi min amwalihim saking pira-pira bondone nas
Lho sing kaya ngono iku lho fadzalika mongko utawi mengkono-mengkono alladzi wa ya alladzi iku almurai wong kang pamer wa amaluhu utawi amale alladzi iku mardudun den tolak wa sa'yuhu utawi usahane alladzi iku khaibun tuna utawa sia-sia. Contoh kados dene tiyang salat, tiyang siam, tiyang sedekah, tiyang haji, tiyang perang maos Al-Qur'an. Tujuane amal-amal kala wau niku supaya dheweke digungno lan dimulyakno kali tiyang sanes. Kuwabe mau dilakoni duwe tujuan supaya di mulyakno lan digungno supaya diwenehi bondo karo wong liya. Dadi ibadah sing didamel tujuan ndolek keagungan, ndolek kamulyan utawa diwenehi bondo kali tiyang sanes. Wong sing lakoni amal kaya ngonten iku ya iku sing diarani wong riya. Wa amaluhu mardudun. Amal perbuatan sing dilampahi kala wau dipun tolak. Wa sa'yuhu khaibun, semua usahanya sia-sia. Mboten wonten hasile. Mboten wonten walesane sangka ngarsane Gusti Allah. Sawaun padha uga fa'ala nglakoni lahu krana insan. Sapa annasu menungso nglakoni ma ing barang amala kang wis angen-angen sapa insan hu ing ma. Minhum saking nas. Au lam yafalu utawa orang nglakoni sapa nas hu ing ma. Nggih, baik wong sing dikeronoi wau niku berbuat utawa mboten. Ya, berbuat nopo sing diangen-angen karo wong sing beramal wau lho. Ya, niku tetep amal ibadahe dianggep riya, amal ibadahe tertolak, usahae dianggep sia-sia. Makane nggih rugi. Nggih wong amal ibadah nopo mawon kok riya, niki rugi. Nggih mergo sing dadi tujuan itu seandainya tercapai ibadahnya tertolak. Seandainya tujuan ini kumboten tercapai, nggih tetap tertolak. Tambah rugi. Tuase ibadah, tuase ngamal, mboten wonten ganjarane, mboten wonten piwales-piwalese. Jadi iki lho bahayane riyak. Ya, rugi ini wong ibadah utawa beramal niku nek tujuane riya. Mangkane wonten hadis dipun terangaken nggih Kanjeng Nabi dawuh besok dinten kiamat wonten akhirat niku wonten tigang golongan pertama sing bakal mlebet nerakane Gusti Allah. Sinten niku? Suhada, itu yang pejasahid di jalan Allah. Ini kim besok dipanggil pertama kali Gusti Allah. Itu yang pejasahid belo agama Gusti Allah. Pun suhada ini kim besok dipanggili kali Gusti Allah. Mantonikum pun kempal. Akhirnya diketinggalkan Gusti Allah nikmat-nikmat sing diparingaken Allah datang tiang-tiang sing pejasahid niki. Pun mantun nikmat-nikmat niki diketinggalkan kali Gusti Allah. Wong pejasahid niki faham. Nek niku nikmat-nikmati Allah sing pun natos diparingaken Allah datang piyambake. Baru Gusti Allah tanglet. Wong-wong sing mati sahid karena mbelani agamaku. Nikmat-nikmat sing tak wenehno marang seliramu iku biyen kon gawe apa? Akhire tiang-tiang pejasahe iki jawab,
Nggih kula damel belani agama panjenengan iku Gusti. Nikmat-nikmat sing sampun panjenengan paringaken iku kula damel berjuang bela agama panjenengan. Mila kula pejah nggih dalam keadaan perang bela agama panjenengan. Nggih sedaya niku kranten panjenengan Gusti, mboten kranten sinten-sinten, kula mboten gadah tujuan napa-napa. Napa jawabe Allah? Goroh seliramu kabeh. Nggih. Dadi Gusti Allah jawab goroh. Awakmu biyen oleh perang. Gak kerono aku. Awakmu biyen melok perang. Iku tujuane awakmu cek diarani wong sing kendel. Biar dianggap oleh masyarakat banyak sebagai seseorang yang pemberani. Wes terbukti kabeh masyarakat ngarani awakmu nek awakmu iku wong sing kendel, pemberani. Nggih, akhire napa? Tiang-tiang pejasahit niki sing mboten ikhlas nalika perang. Nggih, langsung Gusti Allah perintah datang malaikat Zabania supaya nyeret tiang-tiang niki datang neraka. Loh koyok ngonten. Dadi ketoke mati syahid belani agamane Gusti Allah tapi besok teng akhirat ending-endinge mlebu neraka krana mboten ikhlas. Nomor kali tiang sing berilmu. Nggih sami. Wong sing gadahe ilmu. Nggih sing bendinten tugase niku ngajar mulang sak piturute. Niku besok dipanggil kali Gusti Allah, golongan yang kedua. Nggih wong alim-alim ten mriku dipanggil. Begitu pun ngelompok besok tiang-tiang alim niku. Temriku diketinggalakan kali Gusti Allah nikmat-nikmat sing pun natos diparingaken Allah dateng tiang-tiang alim niki. Manton niku ditanggleti kali Gusti Allah. Pun gawe apa nikmat-nikmat sing tak weneh no marang awakmu kabeh iku biyen nang dunya. Nggih. Langkung-langkung nikmat rupane ilmu sing diparingaken Allah dateng tiang-tiang sing berilmu. Jawabe tiang-tiang berilmu, ilmu-ilmu sedaya kala wau niku Gusti bingin kula amalaken. Kula tular-tularaken, kula woro-woroaken. Nggih, bahkan kula nggih ngajar Al-Qur'an. Al-Qur'an iku kula ajaraken dateng para santri sak piturute. Niku sedaya kranten panjenengan Gusti. Jawabe Gusti Allah napa goroh. Kon biyen oleh ngamalno ilmu gak krana aku. Kon oleh maca Al-Qur'an gak krana aku. Kon oleh nular-nularno ilmu iku ben awakmu duwe tujuan supaya awakmu dianggep wong sing berilmu, wong sing alim. Kon ngajarno Al-Qur'an, maca Al-Qur'an biyen tujuanmu supaya awakmu dianggep wong sing pinter maca Al-Qur'an. Nggih, goroh nek awakmu kabeh iku muni krana aku. Akhire napa? Golongan-golongan wong sing duwe ilmu, sing ngamalno ilmu, wong sing ahli maca Al-Qur'an, pinter maca Al-Qur'an. Niki besok napa? Malaikat Zabania diperintah kali Gusti Allah seretan wong iki kabeh mlebu nang neraka. Loh koyok ngonten. Nggih. Makane sebagian ulama niku tidak memperbolehkan nampa Al-Qur'an itu diperlombahkan. Kan wonten nggih MTQ musabaqah tilawah Qur'an. Nggih. Wonten sing musabaqah napa niki menghafal Quran. Ya di antaranya nggih niki. Lah sakniki nek Al-Qur'an niku diperlombahkan. Ya kebanyakan napa niate? Kepingin oleh juara. Ya berusaha memperbaiki bacaannya, hafalannya, lagunya, suaranya. Artinya kesemuanya itu tujuannya untuk meraih
prestasi. Coba nek niate mboten ditata saestu. Napa mboten termasuk niki? Nggih. Banyak ahli Al-Qur'an yang nantinya akan masuk ke neraka. Nggih. Nggih wonten sing ngangsali Al-Qur'an itu diperlombahkan, boleh. Nggih, tujuannya untuk memasyarakatkan Al-Qur'an dan mengalqurankan masyarakat. Ben kabeh masyarakat iki gelem belajar Al-Qur'an, isok maca Al-Qur'an. Nggih, akhire damel perlombaan-perlombaan ngonten iku minangka dadi motivasi. Nggih, dadi pendorong semangat ben masyarakat iki napa gelem belajar Al-Qur'an. Nggih, gelem maca Al-Qur'an sak piturute. Niki golongan sing nomor kali, sing besok dipun cemplungaken kali Gusti Allah teng neraka niku yakni wong sing berilmu, sing ngamalno ilmune. Nomor terus malih wong ahli Al-Qur'an nggih sing ngajarno Al-Qur'an tapi sedaya kala wau mboten krana Gusti Allah. Nomor tiga, golongan sing besok dipanggil kali Gusti Allah sak badane wong sing berilmu ngamalno ilmune, wong sing ahli Al-Qur'an ngamalno Al-Qur'ane. Krana mboten ikhlas. Niku yakni wong sing dermawan. Wong soge sing loman. Niku nggih ngonten wong soge-soge sing loman-loman niku besok dipanggil kali Gusti Allah. Pun begitu pun ngelompok diketinggalaken kali Gusti Allah nikmat sing pun atas diparingaken Allah dateng tiang soge-soge niki. Luwe-luwe napa kenikmatan yakni urusan harta benda. Pun diketokno diparingi ngenten biyen kali Gusti Allah diwenehi donya akeh. Baru pun diketinggalaken sedaya nyadari nek niku sedaya pawewe Gusti Allah ditangleti kali Gusti Allah. Nikmat dunia sakmono kae biyen kon gawe apa? Akhire wong soge-soge niki besok jawab, dunya kula niku bingen Gusti kula mboten supe, kula zakati, nggih kula sedakoaken, nggih kula infakaken sak piturute. Nggih kula sering damel acara bansos. Nggih, bantu dateng fakir miskin, anak yatim. Pembangunan tempat-tempat ibadah, okay, tempat-tempat nopo mawon sing manfaati, niku kula bantu. Sedaya niku kula lampahi kranten ikhlas dateng panjenengan Gusti. Langsung dijawab kali Gusti Allah, goroh awakmu. Awakmu gawe kegiatan ngono-ngono iku biyen, okay, ngadakno kegiatan bansos. Iku tujuamu biyen asline awakmu kepingin disebut wong sing dermawan. Awakmu kepingin disebut wong sing loman. Gak krana aku awakmu iku biyen. Akhire napa? Golongan sing nomor tiga wong soge loman sing niate mboten lillahi taala. Akhire napa diseret malaikat Zabaniyah kabeh mlebu neraka. Na'udzubillah min dzalik. Makane ibadah niku tidak hanya kuantitas mawon sing dibutuhno, tapi kualitas. Kualitase napa ngene iki? Ngene niat dan mengikhlaskan niat niki sing penting niku. Nggih, sing penting niku. Qala dawu sapa Allah taala Gusti Allah taala Famangka na yarju liqa rabbih faly'amal 'amalan shalihan wa la yusrik bi 'ibadati rabbih ahada. Faman mongko utawi sapane wong
Karena kang ono sopeman iku yarju ngarep-ngarep sopeman. Faman mongko utawi sapane wong iku kana kang ana sapa man iku yarju ngarep-ngarep sapa man ngarep-ngarep liko arabihi ing tetemu pangerane man nek ngono ya fal ya'mal mongko becik ngamalo sapa man amalan ing amal solihan kang bagus daune Gusti Allah sapa wonge sing kepingin utawa duwe arep-arep kepethuk karo pangerane. Nggih, bisa jadi diartikan secara lahiriah memang kepanggih kali Gusti Allah kapan besok dinten kiamat nalika pun mlebet dhateng swarga. Nggih, nikmat terbesar teng lebete swarga niku yakni besok saged ningali dhate Gusti Allah. Utawa bahasa yarjuliko arabih niki saged dimaknani nek kepingin awakmu ketemu karo balesane amal sing kon lakoni. Nggih, yo nek ngamal ngamalo sing bagus, amalan salihah. Amal sing patut, amal sing diridani Allah, amal sing disenengi karo Gusti Allah. Nomor loro sarati wala yusrik lan aja nyekutaken sapa man bi ibadati rabbihi kelawan ibadah ing pangerane man ahad dan ing wong suwiji. Lah nalika ngamal sak ngamal ibadah sak ngibadah aja pisan-pisan duwe tujuan sak liyane Gusti Allah. Aja duwe tujuan, aja duwe karep, aja duwe niat sak liyane Gusti Allah. Mergane wong ibadah karo ngamal duwe tujuan sak liyane Gusti Allah. Ga iso kepethuk karo Gusti Allah besok. Utawa mboten saged kepanggih kali walesane amal utawa ibadah sing nate dilakoni. Wa qala lan dawuh sapa Allah taala Gusti Allah taala. Man utawi sapane wong iku kana ana sapa man. Iku yuri dungarepaken sapa man harsal akhirati ing sawah akhirat. Nazid mongko bakal nambahi sapa ingsun Allah lahu marang man fi harsihi ing dalem sawahe man. Male daune Allah sapa wonge sing ngarepno ladang utawa sawah akhirat. Tujuane beramal, tujuane ibadah niku nggayuh kebahagiaan akhirat. Janjine Allah nazid lahu fi harfi. Bakal tak tambahi sawah ladange utawa walesane amal perbuatane. Nek kula jenengan oleh amal utawa ibadah niku krana kebahagiaan akhirat. Yakti bakal ditambahi kali Gusti Allah ganjarane. Lebih daripada apa yang kita perbuat. Nggih. Tapi waman lan utawi sapane wong iku kana ana sapa man iku yuridu ngarepaken sapa man harsat dunya ing sawah dunya nukti mongko bakal paring ingsun hi ing man minha saking dunya wa ma lahu lan ora ana iku tetep kediman fil akhirati ing dalem akhirat apa min nasibin saking bagian. Dane ana wong ngamal utawa wong ibadah tujuane mung golek kenikmatan dunya, tujuan dunya, ya tak wenehi, tetep tak wenehi. Apa tujuane? Nggih, kaya nika mau, nek wong mati syahid tujuane cek ni diarani pemberani. Tak wenehi, kok masyarakat kabeh padha ngarani nek awake pemberani. Nek wong duwe ilmu, wong ahli Al-Qur'an. Tujuane ngamalno ilmune, ngamalno Al-Qur'ane tujuane cek disebut wong ahli Al-Qur'an utawa wong alim. Ya tak wenehi. Mbok kabeh masyarakat padha ngarani awake wong ahli ilmu, ahli Al-Qur'an. Nek e wong soge sing loman oleh loman tujuane krana disebut dadi wong sing loman. Ya tak wenehi kabeh masyarakat mbok nyebut awake dadi wong loman. Tapi wa ma lahu fil akhirati min nasib
bagian akhirat gak ono. Mboten wonten. Nanti di saat nyuwun palesan saka ngarsane Allah dateng amal perbuatan sing nato dilampahi, mboten wonten. Jari wong sing mati syahid pun di ganjaran kula perang belo agami panjenengan. Jenengan pun janji tiang niku nek kaban pejah wonten medan peperangan belo agama panjenengan sanjange mlebet dhateng swarga tanpa dihisab. Pundi sedaya niku Gusti? Iku kanggone wong ikhlas. Lah wong kan biyen nang donya le perang gak ikhlas kok kate njaluk. Njaluk mlebu swarga gak kate dihisab, gak ono. Gak ono bagianmu nang kene gak ono. Sak piturute. Lah niki lho pentinge napa? Pentinge niat dan mengikhlaskan niat sak tingkah pola niki ayo diikhlasno niate dimurnekno niate pun duwe tujuh tujuan lintu-lintu pun wis golek ridhane Allah niat keparek dateng Gusti Allah ngonten mawon pun nggih kepentingan-kepentingan sehubungan kali dunia niki wis kabeh pun otomatis wis kenek kabeh niku tanpa dados tujuan mesti wis kenek nggih. Wa qala lan dawuh sapa Allah taala Gusti Allah taala. Fawailun mongko utawi neraka wel. Wonten sing maknani fawailun mongko utawi cilaka. Iku lil musallina tetep kaduwe pira-pira wong kang padha salat. Nggih, celakahlah bagi orang-orang yang salat lho. Wong salat kok cilaka, ana teruse. Wong salat tapi cilaka utawa besok diancam kali Gusti Allah merbu mlebu nang neraka wel. Wong salat sing yo napa? Rupane alladzina. Dan iki jenenge tafsir. Nggih, Gusti Allah nafsiri al-musallina. Nggih. Dadi alladzina niki mufasir. Musallina niku mufassar, mufassar niku sing ditafsir, ditafsiri. Alladzina niki sing nafsiri. Alladzina rupane wong akeh hum kang utawi alladzina. An salatihim saking salati alladzina iku sahuna padha lali sapa alladzina. Wong-wong sing padha nglakoni salat sing diancam neraka wel kali Gusti Allah. Utawa besok bakal nampa kecelakaan, cilaka. Wong salat sing yok napa? Alladzina hum an salatihim sahun. Yakni wong-wong sing nalika nglakoni salat dheweke padha lali. Lho lali, kula niki nek salat ben dina ya lali. Nggih, gak tahu eling nang Gusti Allah. Bener salat tapi ben dina ya lali, gak eling nang Gusti Allah. Dijelasaken malih kali Gusti Allah. Nggih, pengertian sahun salat sing lali niku ya apa? Nggih, kriteriae wong sing padha nglakoni salat oleh salat kanthi lali ku sing ya apa? Rupane alladzina wong akeh hum kang utawi alladzina. Iku yurauna padha pamer sapa alladzina. Wayamnauna lan padha nyegah sapa alladzina. Nyegah al-ma'una ing zakat. Oke, jadi kriteriae alladzina hum an salatihim sahun. Oke, wong-wong sing nalika salat padha lali, niku wong-wong sing nalika salat mesti pamer. Oleh salat gak krana Gusti Allah. Jadi gelem salat nek bareng wong akeh. Nggone gak ana wong akeh ya wis gak salat. Ini ki wonten hubungane keterangan kali sing minggu kepengker. Niki jenenge riyae wong munafik. Wong munafik niku gelem salat. Nek wong Islam niku salat, nek kancane salat. Kok umpamane nang omah dhewean mboten wonten wong Islam ya gak salat. Nah niki nggih ngonten alladzina hum yurauna. Gelem salat nek ana wong liya, nek didelok wong liya. Tapi nek ijenan mboten bakal purun.
Terus nomor kali wayam naun al maun wong-wong sing nahan zakat. Nggih, wong-wong sing nahan zakat. Iki termasuk salatihim sahun. Nggih, gelem salat tapi moh zakat, mboten diterima salate. Utawa wong niku zakat tok gak salat ya gak katrima sal napa zakat zakate. Salat kali zakat niki mboten nate pedhot. Teng Al-Qur'an iki nek Gusti Allah nyebut salat mesti mantun niku Gusti Allah nyebut zakat. Ya tegas napa menungso niki kudu apik hubungane kali Gusti Allah ya kudu apik hubungane kali padha-padha menungso. Mboten cukup menungso niki apik nang Gusti Allah terus mboten sae kali padha-padha menungso mboten cekap. Utawa diwalik ya apik tok hubungane kali menungso gak apik karo Gusti Allah. Nggih mboten cukup. Makane ana wong salat gak gelem zakat, niki salate ya gak katrima. Utawa salah setunggale zakat tok gak katik salat, ya gak katrima. Lho napa wonten wong niku gemar ngetokno zakat gak salat ya akeh. Ya wong soge-soge niku nek dum-dum dhuwit nggih bersosial ngonten niku ya akeh. Tapi salat mboten. Lho ya pirang-pirang. Nggih. Pirang-pirang. Napa diterima ngonten niku? Mboten diterima. Mboten saged diterami. Nggih, sami kali dawuh ati Allah wa ati Rasul niku. Gusti Allah perintah taat nang Allah, taat nang utusane Allah. Nggih, lah kok dadak mek taat nang Gusti Allah tok mau taat nang utusan niki mboten saged. Nggih, iman nang Gusti Allah tok gak iman nang Rasul, ya mboten sempurna imane. Utawa diwale iman tok nang Rasul gak iman nang Allah. Taat tok nang Rasul gak taat nang Gusti Allah. Nggih mboten saged. Kali-kali ini niki mboten kenging dipisah. Nek taat nang Allah ya kudu taat nang utusane Allah. Nek taat nang utusane Allah ya kudu taat nang Gusti Allah. Nek kepingin sholatnya diterima karo Gusti Allah, ojo ninggalno zakat. Nek jane wajib zakat. Nggih. Nek kepingin zakat diterima ya sholato. Ya sholato. Tapi ya gak kena dilokno. Ana wong suwo gelowoman. Nggih ya. Zakat ya zakat, sedekah ya sedekah. Tapi durung sholat ya ojo dilokno jarno. Ya pun dilokno tapi dilingno ngonten mawon. Ya mbek didungakno. Muga-muga kok krana kelomanane akhirnya gelem salat. Ana wong salat gak gelem zakat, iku aja dilokno ya kan. Ya dilingno ae mbek didungakno. Nggih, sampean nek salat tok ngene, gak atik zakat. Gak diterima sampean salat sampean. Niki kudu ya ambek zakat. Nggih, dan iki. Ya kesimpulannya ikhlas. Ya, ibadah itu ojo riak. Ya ojo gelem ibadah nek ono menungso, nek ketok menungso, nek kano menungso, gak ketok menungso, gak ibadah. Utawi kalau jenengan ibadah ini masih ono uang, gak ono uang. Ojo berubah. Ya ojo diowah-owahi. Mergo nek kalau jenengan ngowah-ngowahi ibadah. Iki padha karo menghina Gusti Allah. Nek salat bareng wong akeh koyok-koyok khusyuk. Tapi nek ijenan biasa. Nggih. Pun ngonten. Pun di napa? Pun di bedakno, pun di sejekno. Nek salat bareng wong akeh koyok-koyok khusyuk. Tapi engko nek salat dhewean sak karepe. Nggih, tumakninane gak ono blas. Nggih, dipatah sae. Nggih, ket salat ya wis salam. Nggih, wis salam. Niki padha karo menghina Gusti Allah, mungkin wonten. Nggih, wonten keterangane. Wa qala lan dawuh sapa Kanjeng Nabi alaihi salam. Ngendika utawa dawuh yaqulu ing dawuh yaqulu. Niki sing didhawuhna Kanjeng Nabi yakni dawuhne Gusti Allah. Tapi dawuh niki mboten wonten teng Al-Qur'an.
Iki jenenge hadis qudsi. Yaqulu dawu sapa Allah taala Gusti Allah taala dawuhne Allah ana aghnal aghnia anis syirki. Ana utawi ingsun iku aghnal aghnia luwe sugi-sugihe wong soge. Dawuhne Gusti Allah aku iki sogene wong soge. Sugi-sugi wong soge aku iki Gusti Allah dawuh ngonten. Ya pantas nek Gusti Allah ngonten. Nek manungsa dawuh ngonten ngucap ngonten mboten pantas. Nek Allah sing dawuh kepantesan pun sangat pantas bahkan wajib. Nggih, makane Gusti Allah niku enggak ada sifat sombong niku. Nggih pantas wong Gusti Allah pangeran. Nggih maha segala-galanya. Yani sifatnya Allah maha sombong. Anisirki ando saking sekutu. Dari Allah aku iki soge-soge wong-wong sing wong padha soge. Dunia iki sapa sing paling soge? Kalah soge karo aku. Makane aku gak butuh sekutu. Gak butuh relasi. Nggih, makane faman mongko utawi sapane wong iku amila ngamal sapa manli krana ingsun amalan ing siji amal. Asroka hale nyekutoaken sapa man fihi ing dalem amal. Wairi ing sakliyane ingsun fa ana mongko tawi ingsun minhu saking man iku bariun lebaran. Makane nek ana wong kok ngamal krana aku nggih dadak karo dicampur sakliyane aku ya bener pas nalika ibadah niate lillahi taala tapi dicampur karo tujuan liya iku tak anggap musyrik. Nggih dianggap karo Gusti Allah nyekutokno aku wong iku tak anggap musyrik. Lah nek ana wong ngamal model kaya ngono iku fa ana minhu bariun. Aku gak urusan karo wong iku. Lho. Gusti Allah mboten urusan karo wong iku. Ngamal-ngamalo nek njaluk ganjaran nek njaluk walesan dudu urusanku. Ya njaluk walesan nang wong sing kon napa? Kon karepno utawa kon kerono-keronoi. Aku gak melok-melok jari Gusti Allah ngonten. Wa nasibi utawi bagian ingsun iku li syariki tetep kedue sekutu ingsun. Lah niku. Mesine wong ngamal iku sing males Gusti Allah. Tapi nek wong ngamal iki gak krana Gusti Allah, Gusti Allah dawuh aku gak melok-melok. Nggo nek urusan ganjaran iku urusane wong sing dadi sekutuku. Wong sing dikeronoi wong iku mau. Wa qala lan dawuh sapa Kanjeng Nabi alaihi salam. Man utawi sapane wong iku soma poso sapa man yurai hale pamer sapa man faqad asroka mongko teman-teman nyekutoake sapa man Kanjeng Nabi dawuh sapa wonge sing poso tapi oleh poso pamer gak krana aku murni gak krana aku jek ana tujuan sak liyane aku jek ana sing dikeronoi sak liyane aku moko temen wong iku musyrik nyekutokno aku. Waman lan utawi sapane wong iku salat-salat sapa man. Yurai hale pamer sapa man faqad asroka. Mongko teman-teman nyekutokake sapa man. Terus male sapa wonge sing lakoni salat tapi oleh salat pamer. Nggih, mongko temen wong iku padha karo nyekutokno aku. Wong iku teman-teman musyrik. Waman lan utawi sapane wong iku tasaddaqo kang sedekah sapa man yurai hale pamer sapa man faqad asroka mongko teman-teman nyekutoaken sapa man sapa wonge sing ngetokno sedekah infak tapi oleh sedekah lan infak pamer nggih duwe niat sak liyane aku faqad asroka mongko teman-teman wong iku nyekutokno aku. Wong iku musyrik. Wa qala lan dawuh sapa Kanjeng Nabi alaihi salam. Man ing dawuh man utawi sapane wong iku talaba kang mure sapa man adunya ing dunya bi amalil akhirati kelawan amal akhirat. Sapa wonge sing golek dunya kanthi amal akhirat.
Jadi oleh ngamal akhirat niku digawe golek dunya, digawe perantara ngerai dunia. Omisa mongko ngelebur sapa Allahu Gusti Allah wajahahu ing wajahe man, wa mahakolan ngelebur sapa Allah zikrahu ing sebutane man. Ke wong iku wajahe bakal dibusek kali Allah. Napane si mas solihine. Ke setempel wong-wong soleh niku dihapus oleh Allah dari wajahnya. Mergo ngenten wong niku nek nglakoni ibadah ikhlas, Gusti Allah ridho. Ke wajahe jenengan niku mbok pas bathuk niku distempel kali Gusti Allah kanthi setempel napa solihin. Ya, termasuk golongane wong sing soleh. Tapi ketika kula jenengan beramal, ya beramal akhirat duwe tujuan dunya, kepentingan dunya. Niki langsung setempel wong soleh niki dibusek kali Gusti Allah. Wurung dadi wong sol, wong soleh. Wa mahaqa dzikrahu. Ya, sesebutannya ini juga dihapus oleh Allah. Mergono poti yang niki nek dicintai kali Gusti Allah, jenenge niki disebut kali Allah wonten alam malakut. Nggih, malaikat niki dipanggil kali Gusti Allah sedaya. Temriku Gusti Allah matur, dina iki aku cinta karo si fulan. Nek pun jenenge si fulan niki disebut, kabeh para malaikat niki nyebut namine si fulan. Si fulan dicintai Allah, si fulan dicintai Gusti Allah. Akhirnya napa mrembet nang dunya. Ya wong sak dunya akhire padha ngerti jenenge si fulan. Akhire si fulan iki dadi wong mulya. Dan niki ketika wong niki ngamal akhirat golek urusan dunya, niki langsung jenenge dibusek kali Gusti Allah. Ilang pun jenenge wis gak disebut-sebut maneh wonten alam malakut. Terus yang nomor tiga, wa asbatalan netepaken sapa Allah ismahu ing jenenge man finari ing dalem neraka. Jenenge tiyang niki langsung dicatet kali Gusti Allah teng jerone neraka. Lah nek jenenge niku nang neraka ana berarti wong niki besok kecemplung neraka. Niki lho, bahayane wong ibadah niku gak ikhlas. Ayo latihan apa ikhlas. Dadi kate tandang niku napa mawon ikhlaskan niat. Nggih, hanya semata mendekatkan diri ke Allah, nggih golek ridhane Gusti Allah pun titik. Nggih, liyan-liyane niku mboten usangun. Mungkin katut dhewe. Wa qala lan dawuh sapa Kanjeng Nabi alaihi salam man ing dawuh man utawi sapane wong iku asana kang bagusaken sapa man as-shalata ing salat haitsu yara ing dalem sekira ningali hu ing man sapa annasu manungsa wa asa alang nglakokake sapa man as-shalata ing salat haitsu yakhlu ing dalem sekira sepi sapa man taune Kanjeng Nabi sapa wonge nalika salat salate dibagusi tapi nalika didelok karo wong akeh sholat bareng wong akeh nek sholat di api-api nggih disampurnakno saestu tapi wa asa as-shalata haitsu yakhlu tapi nek nalika gak ana wong blas ijen sholat nang omah nggih sholate gak bagus blas nggih tumakninae gak ana blas nggih sholat petang rekaan niku gak ana sak menit wis mari niku ya napa. Yeah. Ya Fatihah iso gak diwaca barang. Nggih, okay. pokoke ketok salat ngono ae. Tapi nek salat bareng wong akeh ya jangkep. Ya bener. Lho ngenten iki fatilka. Mongko utawi mengkono-mengkono ihsanu shalah haitsu ya rahmau. Nggih, okay. Iku istihanatun penghinaan. Duh. Nek ana wong salat model ngonten iku dawuhe Kanjeng Nabi penghinaan. Istahana kang ngina sapa man biha kelawan salat rebahu ing pangerane man Ta'ala Halim Maha Luhur Allah. Salat model ngonten iku penghinaan, wong iku padha karo menghina pangerane. Kaya napa? Niki sing salat lho. Sing salat.
Terus aja ngene, salat ae ngono kok ya mesti gak salat ya aja. Wong salat ae cek ngono kok apa meneh gak sol, gak salat. Nggih. Nah, kula njenengan nek empun rutin salat pun istiqomah salat ya padha lah, masih salat wong akeh ya wis ngono iku, masih salat dhewean ya wis ngono iku aja diowah-owahi. Nggih, makane nek kepengin belajar ikhlas niku neke ijen. Nek ijen. Nggih, nek jenengan ibadah ijen iku wis esok temen. Nggih, insyaallah kene ibadah nalika bareng wong akeh gak pengaruh pun. Jangan dimulai dari orang banyak. Nek kula jenengan belajare temen nalika bareng wong akeh, mungkin mboten saged jenengan nek ibadah dhewean gak iso apik. Tapi nek kepengin apik, apik oh pas nalika ijen, ijenan. Nek kepingin belajar khusyuk ya nalika pas salat ijen niku. Nek jenengan belajar khusyuk pas nalika bareng wong akeh, yakin nek salat ijen gak iso. Nggih. Mergo napa nek kula jenengan sudah terlatih terbiasa ibadah salat ijen niku suwae belajar khusyuk ya pas nalika salat ijen. Mungkin kula jenengan nek bareng wong akeh ya wis ngono iku wis gak diowah-owahi. Wong kebiasaan ya wis ngono ngono iku. Tapi bukan sebaliknya, nanya jenengan iku belajare khusuk, belajare ibadah niku sae pas bareng wong akeh. Engko di saat ijene lak gak iso apik. Coba. Paham nggih? Mantan. Makane ibadah sunnah niku sing dilakoni nang omah. Niku jenengan damel belajar napa belajar khusuk. Belajar salat sing apik. Nggih? Niku mungkin nek wis kulino ibadah ijene nang omah wis apik, wis mesti kok bareng wong akeh wis dadi apik. Wis gak owah, mboten berubah, mergo wis kulino ngonten niku. Nggih, sami niat niku nggih ngonten, nek kula jenengan iki selalu terlatih. Kate tandang ibadah nopo ngamal ibadah niku selalu notoh niate. Notoh niat. Niki engko nek empun sudah kebiasaan nglatih niat, sudah terbiasa melatih niat. Niki insyaallah napa nggih? Diparingi sae. Ya mergo wong niku sing penting niate dhisik. Nggih, niate dhisik, niat niki ditata. Nggih nek duwe niat sing sae mesti engken perbuatane nggih paling sae. Ingin dibimbing kali Gusti Allah. Ya benten dari awal niku nek duwe niatan wis salah, niku mungkin mboten oleh bimbingane Allah mboten asal. Nggih, mungkin tambah suwe kula jenengan iki dirasakno tambah gak iso dadi wong apik. Ya aku iki bendina wis salat kok kelaku aku jek ngene ae. Nggih. Apa iki sebabe? Nah niki kudu dikoreksi apa? Nggih. Niku carane belajar napa belajar ikhlas nggih saoba saonteng niato niate niku diikhlasno dilurusaken nggih aja berubah ibadah niku masih bareng wong akeh ya wis muni iku dhewean ya wis muni iku aja diowah-owahi nggih kula jenengan kudu sadar diri nek ibadah niki menghambahkan nang Allah tujuane nang Gusti Allah mboten dateng sinten iki mungkin iso dadi apik. Nggih, mungkin iso dadi apik. Nek mboten ngonten mboten saged. Nggih, mboten saged. Pun mekaten kan saged kula aturaken, mugi-mugi wonten guna manfaat maslaha fid dini wa dunya wal akhirah. Amin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad walhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadinil habibil mahbub syafi'il ilal wa mufarrijil kurub
wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma razuqna fahman nabiyyin wa hifdhal mursalin wa ilhamal malaikatil mukarramin birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma aftah qulubana bifutuhil arifin wa nawwir qulubana bihidayatil yaqin. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilman nafi'an. Allahumma inna nas'aluka 'ilman nafi'an wa 'amalan mutaqabbalan wa rizqan wasi'an ghafiran halalan thayyiban bila ta'amin wala masyaqqatin wala dhairin wala nasabin wala kandin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma hayyina bi hayatil 'ulama wa amitna bi mautis syuhada wahsyurna yaumal qiyamati fi sumratil awliya wa adkhilnal jannata ma'al anbiya. Allahumma la sahla illa ma ja'alnahu sahlan wa anta taj'alul hazna idza syi'ta sahlan. Allahumma yassir lana wa la tu'assir 'alaina rabbana tammim bil khair. Allahumma inna nas'aluka tayyira fi kulli 'asir fa innal yassira fi kulli 'asir 'alaika sahlu yassir. Allahumma ya muyassir yassir wa ya mudabbir mudabbir wa ya musahil sahil sahil 'alaina kulla 'asir bi jahil basyir wan nadhir. Allahumma akfina bi halalika an haramik wa aghnina bi fadlika man siwak. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. La tad'a fina ma'na syaqiyya wa la mahruma wa la madruda. Allahumma akhtim lana bil iman واختم لنا بالإسلام واختم لنا بالخير واختم لنا بحسن الخاتمة على قول لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta ighfirli wa tub 'alayya. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta ighfirli wa tub 'alayya. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta اغفر لي وتب علي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.